Babu sabi arba ata asyaroh untuk kebiran ku tetap ing dalam adabul alim maktalami zati arba ata asyaroh te 14 sampai naw'an minal adab al awal utai kang awal iku ayak siti antone josopo alim bitak dibikin peran mulang talamit batah dibikin peran bersiakan bertalamit wajhallahi ing ridhani Allah Ta'ala wa nasral ilmilan nyebarakan ilmu wa ikhya syar'ilan murid-murid syariat wa dawama zuhuril haq lang langgengakan lahiril haq wa khamu wa kumulatal batil wa kumulal batil lan mendem mendem itu menanam orang mendem-mendem manungora ya mendem ku nutupi perkara batil mendem jero niku nutupi perkara batil baca mama khairul ummati lan langgengaken bagusi umat dikasrati ulama iya kelanake ulama umat wakti nama sama biha sama bihim lan jarah ganjarani alamit pataksili sak pataksila sama biman dan ngasilakan ganjaran wong yantahi kang teko ilahi maling man apa ilmuhum ilmune apa ilmuhum ilmune apa ilmuhum ilmun talamit mimpak tim sang sausit talamit wa barakati duaim dan barakai dungai talamit na kemaring alim batarah kumihim dan oleh nyuwunaken rahmati talamit alim ngatasi alim waduhulihi waduhulaulan manjingi alim visa jilatil ilmi ing dalem motoran dene ilmu baina rasulillah wa baina antarani talamit wa adilan milang-milangi alim wi jumlati muballighi wahillah wa'adahu lan dan wilang-wilangi alim wi jumlati mubal lihi wahyilah ing dalam golongani wong kang nekaaken wahyu di Allah kami Allah ila khalqi mari makhluki Allah fa inna ta'limal ilmi maka temen sedih melang ilmu iku min ahami umuridin saking lebih hati ini bira-bira perkara ini agama wa'la darajatil mu'minin alam lebih luhur-luhuri darajatil bira-bira mu'min wa'ala sallallahu salam inna Allah ta'ala wa malaikatahu wa'ala samawati lan ahli langit wa'ala ardi hatta nam lati singgo semut fi hujriya kantep ing dalem lengi nam lah iku yusaluna padha lunak no rahmat jaluk no rahmat sapa malaikat al samawat bal ardi wa na banam alamu alimina sing atasi wong kang mulang menungso al khaira ing bagusan jane mulang menungso karo mulang asu larang mulang asu bayaran kuliah asu karo kuliah manungsa iku sik larang kuliah asu pakaiane manungsa karo pakaiane asu sik larang pakaiane asu ya ngono lho ne wala amru kala nyektene utawi umur sira ya hadza iku ila nasibun mahadha ora ana utawi iki mahadha ora ana utawi iki iku ila nasibun jasimun
Pala amru kalan demi yekti umur siro mahata ora ono utawi iki niku lho yusalluna alam aliminas iku ila nasibun angin bagian jasimun kang agung wa ananai lahuran temen suni merkolai ngalim ing yusalluna alam aliminas iku la fausun azim Allahumma dukusti latam nakna ampun ngantos nyegah Tuhan ingin sunanil ilmi bimani ini kan perkara nyegah malah tak ukonalan ampun ngantos ngalang-ngalangi Tuhan ingin sun anusangi ilmun biya ikin kan perkara ngalang-ngalangi wana uzubika panyun kebarok sing sun panjenengan mingkawati sangin perkara kang mengkotakan ilmu wa mukadarati hilang perkara kang budekakan ilmu wa mujiba hormati lan berkorokan netepakan kemuliaan ilmu wa fawati lan pake ilmu pasani utawi kang kaping pindho iku ala yam tania antara nyegah sapa alim antak limil tolipi saking mulang tolip di adami khulusi diajak pisan-pisan gak mulang karena ya adami khulusil niati karena ora bagusnya niati alim dan ala yang tani antak limit talib ya adami khulusi niati karena ora anani bagusnya niati talib dia sampai gak mulang karena santri ini niati elek fa'inna khusna niati maka teman suni bagus niat iku marjuun di barokatil ilmi kelawan barokah ilmu kala ba'du salam kala ba'du salam tolap nang golek insun al ilma li gairilah apa makanya kapal ilmu ayakun yang tahu apa ilmu itu ilalilah Imam Ghazali, saya dulu tuh boleh ilmu rakrono kusi Allah. Tapi akhirnya ilmu lah yang mencegah saya untuk selain Allah. Ilah ma'ana emak nagute emak nani kol kupakana kono pagi batu akibati telah buli ilmi ku ansoro untuk jadi apa telah buli ilmi kulilah wali anak ikhlas niat lan karo teman suni ikhlas niat iku la usul ditolak menjen serata kenapa ikhlas niat bi taklimil mutadina ing dalem mulang berapa mutadin mak ghairi serta liyani mak ghairi serta liyani ikhlas niat ala mulang mutadi ini ku disertai ma'ah usrihi ikhlasin niat laus kita bita muntadin ma'usri sertane angele ikhlasin niat ala kasirin minum sangking muntadin la adha maka yaktini naka akan apa zalika mengkono syarat ikhlasin niat ila tafidil ilmu maring ngepotakan ilmu ala kasirin manas lalu imulang itu syarat nakudu ikhlas niati wong sing belajar mutadiin mulang mutadiin disyaratno mutadiine kudu ikhlas padahal ikhlas iku angel maka akan terjadi mendatangkan takwidul ilmi ala kasri minan nas mali ilang mulang wis jane wis najan ora ikhlas mengko dijandani dalam belajar walakin al-alimah tapi newang alim iku yakrudu, yuku yukharidu yagheri sebuah alim al-mukadiyah yang mongkang ngawiti belajar ala khusin niat yang atasi khusin niat kita terici kelawan
Bita Trijin kelawan pangkat-pangkat atau setitik-setitik kelawan undak-undak kelawan pangkat-pangkat kaulan kaulan pengucap wafiklan wayu arifulan murna sopa alim in ka'alim in wayu arifulan murna sopa si alim in kamu tadi anakku teman setunimu mutadik dibarakati kusumiat iku yang nalu merkara suwa mutadik aru batal aliyata ing derajat luhur minal ilmi wal amal sama ngono sampean gelem niat sing api akan mendapatkan derajat sing luhur dari ilmu dan amal wafai dito ifi lan sangking pira-pira faedai faedah kang faedah kang lembut faedul lato ifi pira-pira faedai perkara kang lembut wa anwa ilfi kamilan macem-macem hikmah wa tanwir kalbilan padangi ati wan sirafi sadrilan jembari ati wa isobatil akilan ngenani bener wa kusil halan kusil tingkah masa didi watas didilan jejek fil makolin dalam pengucap wa ulwi darujat yamal jamah wa yuroh ribuhu lan demenakan sopa alim ing mutadik fil ilmi dalam ilmu wa tolabihi lan nyubrih ilmu wi aksaril auqatin dalam akeh waktu bidik lima kelan utrakan perkara acakannya wisakan sebab Allah Ta'ala ulama mimana zil karamati nyatani berapa derajat dikeramat fa'inna muka temesini ulama iku warasatul ambiya wa alamana biro lan derajati ulama ingatasi biro-biro mimbar min nurin saking nur yak bituhum kang kepingin ing manabir sapa ambiya wa syuhada jadi beberapa ulama itu besok ada di mimbar dari nur yang mimbar itu sangat diharapkan dikepingini oleh ambiya dan syuhada rafi dalik memang nyatani perkara warata kang temeka pemabih babilin ilmin dalam keutamanya ilmu wal ulama minal ayati wal akhbari minal yang sembrang prayat wal akhbar wal hadis wal asalam sebabnya hadis sokabat wal asyar wal prosyair wakwa zakar tulang teman-teman itu kakem insun bak dadali kain dalam sausir mengkono mah fil babil awal bak dadali kain setengah mengkono mah sehingga derajat derajat-derajat itu sudah saya sebutkan pada sebagian data bab yang pertama. Bayu lagi bulan dimenakan sama sing alim ing talamit mak zalika serta ni mengkono-mengkono ngerti akan meruakan ngerti akan tarif sausnya di ngerti non ikumang yu arifau anu ibarakati kusini niat mang dong sausnya kok ngerti no diomongi didemen ke bita trijin kelawan pangkat-pangkat tahap-tahap pangkat-pangkat itu tahap-tahapan setitik-setitik mulai kena setitik-setitik berdoai alama ingatasi perkoro yu inu kang nulungi apa ma'ala taksiri ingatasi ngasilakan ilmu minal iktisari saking ringkes alal maisuri ingatasi perkoro kan gampang wakotri kifayatilan kira-kira ini kecukupan minat dunia ansyukulil kolbi saking tuduh kuliah hati pita alupi kelam kemantungan pihak lawan dunia di titik-titik ala mayu inu ala taksi lihi minal iktisur alal maisur untuk
hal yang memudahkan mendapatkan ilmu. Pakatul kifayah minat dunia, cukup oleh cukupan sekat dunia dari cukup saya cukupi sekat dunia itu iso beningno songko. Gumantungi ati karo dunia. Walau lapatul fikri lan ngelinji pikiran, batafrikil hamilan misa-misa keprihatinan, bisa babia kelan sebabe dunia. Bata asupiran wakola bati wakonifana dian suhil kolbi ta'li kibiyaw kerabatul fikri wata frikil hami sabab berapa inna fa inna in syurafal kolbi mengkau teman suni minguni ati anta alukil atma sangki gumantungan tomak di dunia wal iksar ngakakan na dunia wata asufi wata asufi. Lan saking rasa susah alafa itatiha ingatasi kote dunia iku asma uli ngumpulakan ikol bimaring adini muta'alim adini muta'alim itu adini ini talab tilmit tolib itu kena tolib tilmit muta'alim manusia pun itu muta'alim Talib, doa wis talib muta'alim, tilmid, wa arwaku lan ngepena akan di dini maring agamoni talib, wa asrafu lan lwi gampang akan lebih mulia akan di nafsi maring awak diri talib, wa lalan lwi luhurakan di makan hati maring derajati talib, wa akola lan ngiti akan ni hasati mari wong kang hasud ing talib wa akhdar lan ngedono sira rikibdil ilmi mari ngerasa ilmu wasti hadiran nambahi ilmu wa liza krono are mengkono ikhtar kibdil ilmi jati kola kitik sepaman wong nalakang merkore sepaman minal ilmi nasiban ing bagian wapiran kang sepurno ilaman angin wong kana kang ono sopaman ikubi mabadi taksiliki ing dalam kawitani oleh ngasilaken man kola man nalam nal imi nasiban mabiron ila maka nabi mabadi taksiliki ing dalam oleh ngawitani asiman iku alama ngetes berkara dakartu minal pakri gitu ilgi dingin kola man nalam minal ilmi nasiban mabiron illa man kana fi mabati taksilihi ala ma zakartu minal fakri wal qona'ah rimo wal iqradi mingu antola bid dunya wa ardiyalan bondo dunya albani kan rusak. Orang-orang yang menghasilkan ilmu, orang ngaji, orang mondo, sangat sedikit yang bisa oleh ilmu sing mumpuni, oleh bagian sing mumpuni nasban mabiran. Kecuali kalau waktu golehi ilmu niku disertai dengan pikir. Nah, pikir, kona'ah, mengu songkong golek dunyo ora kepengin suki blas mengu songkong bondo dunyo alfani ya sing seperti di atas mau iktisar al-maisur ngeringkes sing gampang ae ringkes kodil kifayah sacukupi ae dari dunyo biar tidak menyibukkan hati untuk goleki, biar hati tidak mikir ke dunia, tidak menyusahkan kainnya dunia,
niki jangan-jangan. Kola manala minal ilmi nasiban wafiran illa mangkana fi mabadi tahsilihi ala ma zakartu minal fakri wal kona'ah wal ikrot antola bidunya wa ur wa ardiha alfani wa arodiha alfani. Sedikit orang yang mendapatkan ilmu yang mumpuni kecuali dalam waktu belajarnya, waktu ngajini, waktu ngolei, menetapi syarat yang disebutkan Mbah Hasyim di atas, yaitu fatir kona'ah nrimo sa'enei, gak kepingin sugih irat antara api dunia ini, orang kepingin nyambut gawe. Wa'arodhi al-fani dan berpaling saka bondo-bondo sing rusak. Apa bondo ini rusak, orang yang ora rusak. Bondo itu gentenan ya. Mobil gentenan kabeh, kendaraan gentenan kabeh. Wa'asali syukur ayo hibayin to demen sapa alim di talibi maring talibi alim, muridi alim. Ma'ing perkara yuk hibukan demen sapa alim di nafsi maring awak duwini alim. Kama warata bil hadis, bagi alim harus mencintai kepada santrinya seperti hanya mencintai pada dirinya sendiri. Kama warata bil hadis, wayak raunan sengita sapa alim lang maring talib, maing perkara yak raunan sengit sapa alim nasiman alim talib, juga harus tidak suka kepada santri kalau melakukan sesuatu yang dia sendiri juga tidak suka kalau seperti itu. Tidak suka kepada santri bila melakukan sesuatu yang dia sendiri tidak suka melakukan. Wayah taniran teman-temani sebuah alim bima sholiki talib kelawan kemaslahatane talib bayu amiluhulan melakoni sopo alim melakoakan itu memperlakukan melakoakan sopo alim ing talib bimaklan perkerayu amilukan melakoni sopo si alim a'azza ing kang luih mulio a'azza awlati ing luih mulio mulio ni anaknya alim. Diperlakukan santri seperti halnya mulyong-mulyong anak idwi si mulyong minal khambi nyatani walas wasabah kutilan asih ala ingatasi talib wali isanilan gaib bagus lai maring talib wasok dan sabar ala jafwa ingatasi wangkoti talib walama ingat seberkelaku akadumi bopo mamin usagin talib minnak din minnak sin saking kekurangan layak adu kangura. Parek apa naksin niku yakhlu sepi sapa insan ngene kaya kadukang ora parek apa kelakuan aku ora kelakuan niku yakhlu sepi sapa insan nang saking naksin. Ati kudu sabar dengan kekurangan santri yang sudah pasti ada wasu ya dapin lan olone tata krama bibati lahyan wayang suto tanyantom jembarakan sapa alim udrohu ing udure talib bihasabil imkan lan milang-milang kongan wayukifahu lan ngandekaken sapa alim ing talib ma'azalik serta ning kono ma'azalik wayukifahu ma'azalik serta ning kono yapsuta udrohu alama ingatasi para saudara kang medho apa mangin ku saking talib binuskin matalatufin disenajan diterima niku ya kek ana pelajaran apa yang terjadi dengan ngarepaken bagus tapi matalatufin lan lembut la bita'anu bita'nifin rakan kerasar la ta'asufin lan ta'asuf niku nganiyoyo
wayak sidulan aja sapa alim bidalika kelan mengkono. Wayak situ. Lan aja sapa alim bidalika kelan yuki fahu ma'adhalik. Khusna tarbiyatihi. Jadi tidak serius di senen ini ku tujuannya bukur bagus sih. Dedek orang-orang benci orang khusna tarbiyati yang bagus sih. Dedek yang talib bataksi nakhulukihi lan bagus sih akhlaki talib wa islah khasani lan bagus sih tingkai talib orang-orang benci ya. Sain arafala mengerti sebuah talib dalika yang mengkono-mengkono masa cara minhu kalau dia tahu kesalahannya. Ayo salammu gitu menurut orang ini ini salammu dengan tahu semacam itu litakai karena cerdasi talib bil isyarah la'edai ini ku umpama orang saat disebut kesalahannya kau is paham mergo cerdas ya pala hajata ila sari kiri barok gak perlu di jelas-jelas no. Ngerti orang ini eh pun wis sobrani orang ngerti kuwi mang ini kon ngene ini jelas napisan wae pancen dhewe ora paham tapi lek dhewe wis paham dengan kesalahane ya ora usah dijelas ora usah dijelasno wa ilam yafham tapi ora paham-paham sempat talib zalika mengkono maksud darah minhu kesalahan yang dilakoni ora paham. Napa aku ora paham yo. Ila bisari kihak angin kelawan sore ibarat ata mekonekan ono sapa alim bi kelawan sore kuli ibarat. Yo sebutno sing sore tapi yo ngono. Waro alan naja sapa alim ada drija ing titik-titik. Watala tufa lan ngalus wayu abdi baulan mlango. Tata krama sapa alim ing talib bil adab asamia kelawan adab kang luhur. Wayuh ridawulan memberi spirit sapa alim ing talib alal akhlak al marjiah. Wayu siagulan yento wasiat sapa alim ing talib bil umur al arafiyati kang bagus, al urfiyati kang bagus. Kang bagus niku kang pantes. Wa alal audo ilan ngatasi berapa hukum masyariyati kang bongso sarak hukum kang bongso sarak wa robi utai kang nomor papat iku ayah semaha yang toh gawirung yang toh berumah akan sempat talib lagu maring ayah semaha yang toh gawir murah sopo ayah semaha yang toh gawir murah sopo alim lagu maring talib bisuratil ilko iklawan gampangi nyampe akan bitaklimihi ing dalam mulang talib wakusni talah budilan bagusnya ngucapakan bitaklimi dalam mahamakan talib lasiyama pemana hidakana sopo talib iku ahlan lidhalika maring mengkono-mengkono nikulo lidhalika maring ayas maha lahu lihusni adabi krono bagusi adabi talib wajud jadi tolapilan bagusi golei talib wakil silan luponi talib ala dob tilfawa iti ngatasi melanggeri bira-bira paida wakib dinawadirilan ngasilakan bira-bira perkorokan longkoh wala yudakhiro lan aja nyimpen sapa alim anu sing talib min ambail ulum ma ing perkoryas alu kang tetep sapa talib ing ma wa wa uta talib wa wa utawi wa wa utawi alim iku ahlun lagu maring niku loh ambail ulum ati aja disimpen macam-macam ilmu yang ditanyakan oleh talib kalau memang dia itu ahli ahli ini
li ana zalika dan para yudhakhiru anku min anba'il ulum ma'ing berkoro yasharu kang teko sepo tolib ing mah wawah khali utawi tolib iku ahlun lagu marik mah pancen kira-kira santri ini iku ahli di dalam ilmu iku leka ahli serau saja mongke ya li ana zalika kira temen sedang menggunu-menggunu idhihar iku rubama yuhisu kadang gelisahaken apa dalik asadra ing dadi wayuna biru lan mlayuaken apa si dalik alqalba ing ati wayu risuran nimbulaken apa dalik alwaksata ing gelisah murana waka dalikan mulai akhir layulki ojo nyampe akan sebuah talib ilahi maring ojo nyampe akan sebuah alim ilahi maring talib ma'im berkora lam yata hal kangra ahli sebuah talib lagu maring ma ojo nyampe no ilmu sing santri ini orang ahli ini lah tiga ilmu iku jika no ilmu sing mesti ini ahli ngenuai di ana zalika kronsene ilko ilahi malam yata hal iku yub ridu ngapesaken apa dalik zihnagu ing dah saling ngademakan dina ingat ini talib duh serahnya antol belas kok jalan itu yang orang nyaut wajib hari kulan misah-misahkan apa talib mau ing pahami talib wa insya Allah lamun teko ing talib ing wa insya Allah lamun teko ing alim sebab talib syai'an min zalika wa insya Allah lamun teko ing talib ing sapa ing alim sapa atalib sayi amin dalika saya mengkono ma lam ya ta'hal atilae sadirine teko ilmu sing sebenarnya lan jelasne udah ika ahline ah ngene iki perlu dia islam yo cikku ora perlu jawab sapa muta'al alim ing alim wis kalah dijawab dijawab apa ora paham kowe wayu arifulan meruna sebuah alim ing talib ana dalika temen suni perkara iku ya dulu bayane apa dalik ing talib ora usah ngaji ku ora usah kuwi niku mbayani nang awakmu ae ngono lho eh ora usah mbayani kuwi walayan program Rahman Fatih dalik ing talib la cai wae mana aku lamun nyegah sebuah alim ing talib iya aku ing wae mana aku iya aku wa anna man ahu iyahu wa anna man ahu lan temen suni nyegahi alim iyahu ing talib binusa ing dalik iku li syafaqati krono welas aling ngatasi talib walut bilan ngalusi bitlan talib lali bukhlin ora krono medit aling ngatasi talib tidak menyampaikan ilmu yang ditanyakan oleh santri yang memang tidak pas untuk dipelajari oleh santri itu bukan karena bakhil tapi karena welas bangkit santri ah ayo supaya belajar barang tekok cara ni makabai wong cara ni ben suki jadi wah napa barang gue Sumayura gibu mengkoni demenakan sebuah alim yang tarif indah zalika yang dalam hari kalani lam yujib jadi tidak jawab itu tapi ya dijoli dengan didemenak pilih setiap wis mempengelai kuih ngaji ini ya wis tak laku mempengelai ngaji itu Allah dihwi menipu secara usah ke pelajari ini ya nah gue kepingin dua ilmu sakit hilang gak bisa balik itu caranya itu ya wis ngaji ngaji itu mempengelai kuih Lepas ketemu Rabasman so. Mertuane Kartolo niku iso ilang gak sembali. Waduh. Aris jati wa tak sira ngasilaken. Lihat ahala supaya tadi ahli. Wis kowe lah. Saiki mempenguai supaya ahli di tadi kamar iki kono mah wa gari tadi wa gari ila di ani kono tadi. Bakot kala sapa Imam Bukhari fi tafsir Rabbani.
ana utawa sirabani ku alabi rabbi. Apa sirabani? Pendidik ku sapa? Pendidik niku alati wong yurabi kang didik sapa alati ana saya menungso bisikori ilmi kelawan cilik-cilik ilmu kok belaki pari dalam satri kedini ilmu. Jadi sing jalani rebani niku pendidik niku orang yang mengajarkan ilmu kecil sebelum mengajarkan besarnya ilmu. Bisa dari ngejarno ilmu-ilmu sing gede ngajarno ilmu sing cilik-cilik. Wal khamisu iku ayuh riso yang tot ayah riso yang terlupa sopo alim ala taklimi ngatasi mulang tolib kata bimran mahamakan tolib bibah li judi kelawan masyarakat kemampuani alim watak di bil makna lan markakan makna min gairi iksarin sang tanpa ngake-ngakeaken ora usah mulang kuake-ake ora usah tapi yang penting iso paham iso jelas layak tamilu enggak isarin layak tamilu kang ora nanggung insar potin dua atine tolib sing ora mampu tapi lek mampu terus ulang sedikit-sedikit yo jenuh au pastin utawa beber makna layak batu kang ora melanggeri ing pastun apa khibduhu apalake tolib wajibat dikulan terangaken sapa ngalim limutawak kifin maring wong kang kandhek atine limutawak kifin dene kedhe wong kang kandhek atine ali purata ing ibarat ing dalem makna wong sing gak iso ngapaken makna waya kasih bulan amriyo ganjaran apa tuh? Wayak ta'asi bulan amriyo ganjaran soko alimi adata syarhi ing baleni penjelasan lagu maring tolib watikroro bulan ing balen-baleni syarah wayak ta'agulan ngamitono soko alim ing tolib bitas wiril masail kan gai gambar-gambaran masalah watau dikialan mertela akan masail bila amsilati klan bira-bira contoh watikri dala ilan nuturakan bira-bira dalil wayak ta'asiro langgeri kesosopo alim ala tasbiril mas ala ingatasi nyontok akan masalah watam silialan gambarakan masalah liman maring wong lam yata hal kang ora paham sopo siman dipahmi maksud ya maring mahami ngon ngalapi masalah wadalilian dalami masalah lek wong sing ora sadika contoh kayak gambaran paham ya wis. Wajat burulan yang turut berakan sebuah alim ala dilata yang berapa dalil wal makhluk dalam kon pengalapani dalil di muhtamili hima keti wong kang nanggung ing adillah wal makhluk sing wong sing mampu wahyu bayi narian tembar terakan sebuah alim lagu maring tolib ma'aniya asrori hukmiya ing berapa maknani rahasiani hukumi amasalah wa ilali halan berapa ilati masalah pameran perkara ya ta'ala kukang kemantungan apa ma abidil kal masalah tiklan menggunung-gunung masalah min far'in nyatani masalah cabangan wa aslin dan masalah pokok wa min wahmin lan saking luput biayin dalam masalah bihuk min dalam hukum dan takhrijin dan ngembangakan masalah wa naklin lan naklin biparatin kelan ungkapan hasanatin kang bagus hasanatul adha'i kang bagus oleh nekaaken baidatin kang adoh antang kisin kang antang kisi akatin sangking ngremeaken ulama wakidin akatin nal ulama tidak jelasaken barang itu sampai terus ngremehno salah sijining ulama salah sijining kiai ojo wayak sidalan ojo sopa alim bayani dalikal wahmi kelawan mertelakan mengkono salah cipto anasikata. Hati lah
apa itu jenenge ana salah cipta berarti kalau anak murid salah paham jelasnya kesalahan Pak kesalahan paham untuk mengendaki baik wa tafri'al wa ta'rifan nukulan amruakan bira-bira nukilan asoki kati kang bener wa yadhkura nutuna sapa alim ma ing perkara yusabiha yusabiha kang nyerupani apa madil kal masalah untuk kekeliruan sebutkan perbandingannya wa yata bisalan yanto bawur sapa alim biakan masalah wa malan perkara yufariku kang misaya apa ing masalah wa malan perkara yufariku kang marmarge apa ing masalah wa yubayyinulan perkara sapa alim makhadal hakam hakma ini makhadal hukma ini inggon pengalapani hukum loro wal parkolan berkorkan beda akan benal masalah ten wala yang tani ulan orang nyegah sebuah alim min zikri lakti sangkin utur akan afati min zikri lakdotin sangkin utur akan afat yustah yakan ten anggap isin apa min zikri an utur akan afat adatam ini kutu icalamun dan butuh akan apa ilaiha zikru lakdin walam yutim malan ora sempurna apa atau dihu ila bidikli angkelan nuturaken lakdin fa ingkar pokoramun ono pal kinaya tu kinaya kutu pitu ai fa tawa kinaya manai manai lafat rono joro patah padu hasilulan ngasilaken apa kinaya muktadoa ing satrapani kinaya taksilan kan ngasilaken bayaran kang bertelo yo lam yusarih mapara perlu mertelaken sapa alim bizikriya kerana turakan kinayah balik tapi balik ngalapa cukup sapa alim bil kinayah dikelan kinayah ini bizikriya kerana turakan anu ini kemauan makna ha lalu sorry makora perlu mertelakan sapa alim bizikriya kerana turakan makna ha balik tapi balik ngalapa cukup bil kinayah dikelan kinayah anda sangking makna ha baka zalika lantai menggunung baliak tabi bil kinayah ila kana indara marikalani ono iku bil majlis sepeman uang layaliku kangura patut apa zikuran nuturakan masalah bihuduri klan hadiriman dikhayain krona isin au khobain tua samar fayuk nama koden kinayahi mongko kinayakni mongko kinayau bersemonona sebuah alim antil kalab dati saya menggunung lafad bihudia klan liani lafat. Nah, ini biasai para ulama niku kuru jisain nasabilen. Nah, orang dijelasno minal-minal ngono ya. Berarti minal-minal kuwi sudah tidak maca malah minol-minol ya. Nah, itu saya tadi ora minor-minor. Wali ajir ma'ani karena iki ma'ani waktila bil kharilan beda-beda ne tingkah waro datu muka bila hati sebuah tasri merdelahkan tarotan wal kinayah ukhro karena itu kadang dalam hati saya yang dijelas no gamblang anak yang dikira-kira nodok seperti kanjeng Nabi Dewi Aisyah mengatakan ma ro'aitu minhu wawak wala ro'aminiyan saya tidak pernah melihat dari Rasulullah, Rasulullah tidak melihat dariku buat ya apa ngono ya. Wa iza faragha di dalam hari karali rampung sepase min sakit darsin saking mertelaken pelajaran pala baksa. Mengko ora ana bahaya iku maujud bitor ki masaila kelawan nyampeaken. Buang beberapa pertanyaan. Di ngegai beberapa pertanyaan. Kau popo seh di guru niku ngegai beberapa pertanyaan. Tata lakukan kebantungan apa masail biaklan darsin alat telapati ngatasi santri yang takinu kang nguji seperti alim biaklawan masail pahmahum ing pahami tolapa jajal usul Israel terus ini lebih jadi paham dengan orang
Yuk diteko iku mung ora paham piye ngene ya. Wadop tamlan ing ngapalani. Ing ngapalani tolabah. Lima krono per lima maring perkara saroka kang mertelaken sapa alim lan saroka. Maring tolabah. Sausé diapal dijelasno niku kira-kira eling enggak? Apal enggak bener lho. Lima maring perkara saroka kang mertelaken sapa alim lan maring tolabah. Paman mengkota sapa niku daro lamun pertela lauk kediman apa istihkamun? Kokoh istihkamun pamili. Kokoh pahami man pitak ririn abitik roril isobatik lan bulan baleni ngenani pi jawabin ing dalam jawab syakarau mengkonyukurana sapa sengman. Kalau memang Syekh ternyata dengan melontarkan pertanyaan-pertanyaan tersebut telah menemukan orang yang betul pahamnya hebat dengan mengulangi pas jawaban. Ya syukur, alhamdulillah, alhamdulillah. Gusti Allah telah memberi kepahaman. Aja rumong sawah penjelasanku secara sepelengejo. Tapi wa man tawasi bang lam ya pahamu. Lamun ora paham sapa man ing deres. Mari diterangno sak sawuwen siwani ora paham belas piye ini ya. Nah, gak paham ya wis telah toba mengko ngeliso sapa alim piye adat ing dalem balen ini alim. Lagu maring deres. Ya wis tak balen ini rungokno ya. Wal maksud utai perkorkan dan sejo bitorkil masail kelawan melemparkan masalah masail. Melemparkan beberapa pertanyaan iku ana talib atau mesne talib iku rupa mastahya. Kadang-kadang izin sebut talib mengkoli sang pengucapi talib lam abham. Kadang-kadang katimuni buatan paham iku izin. Nah, ini perlu diberi pertanyaan. Jadi perlunya menyampaikan pertanyaan, merontarkan pertanyaan itu untuk mengetahui kadang-kadang santri ini pun timun ini gak paham ini pun izin. Nah, diuji ya, bener-bener paham pora. Paham, paham. Paham, insya Allah. Imali rof ikul fatin anak karani. Ngilangi kangelan. Inna rabbikul fatini adati oleh izin mang rono ngilangi kangilani baleni ala syekh ahli daikil waktu untuk rono pakai waktu ahli khayail rono izin dan hadirin ngapa rabu ini buatan paham rono ngesakna guru ini untuk rono waktu ini setelah lebih setelah mulai atau rono izin dan hadirin awla li ala tatakara supaya ora ngeri apa kira atuhum oleh maconi apa kira atuhum oleh maconi anikulo hadirin apa pun ahli alat takhra apa kira atuhum oleh maconi nikumang tol anu ya tolabah. Bisa babi kelam si babi. Kelam si babi tolib. Walidhalik ilah. Walidhalik kalan karena arah mengkono-mengkono. Istihya kila dan capakan. Layan bagi ini siapa ya kurang temukan sepasa di tolib. Hal fahimta. Ini Syekh, ora perlu tekok. Kamu sudah paham, ora perlu ngono. Ila idza amina angin dalam marikalani aman. Sapa sami kali saking pengucape. Syekh, na'am qabla ya fahama. Min kali saking pengucape talib, na'am min qabla ya fahama dalam saat durunge paham sapa talib. Kecuali kalau aman dari pertanyaan dari kata-katanya talib. Nggih, padahal gak paham. Nanti aja kira-kira aja tekok paham murah. Kalau memang
enggak aman dari perkataan ampun padahal belum. Fa'ilam ya'man mukalamun ora aman apa kol hal fa'imta mindalika semenggunu mingkolina amkobda yafhamah di khaya ikrona isina kiritaranya khaya ya para yas'al gumongko ceteka sopo alim ing talib an fahmi saking fahmi talib di anugrah itu misalnya alim kurubah mayukiuhu kadang nekaakan atau nipaakan sopo alim ing talib bilkit bil dalam goroh bikolik dan pengucapi talib na'am ing na'am karena dalam kondisi semacam itu bodoh karo seorang alim tersebut mengajarkan kebohongan terhadap talib. Walayat rohu mekojok nguncalakan sapa na'am abikoli na'am lima kera perkara kodam naukan ginakan ingsun ingma minal asbab balayat rohu balik caran ini bahkan sapa alim alaihi ngatasi talib al-masail dan berapa pertanyaan kama zakarna fa insyaallah mukola muntekok ing talib sapa syekh anfami saking pahami talib fakola makomca sapa talib na'am yes yes paham fala ayat rohku mengkora usah nipahakan sapa alim alaihi ngatasi talib al-masail pada talib dan selesai pertanyaan pertanyaan nikulu saya bertanya pernyataan na'am ilayah sat yang menarik sebuah talib dalikan kuno tarkul masail liftimali kejalihi karena memperi isine talib kecuali dari wah dia ngomong paham ini jelas isin masing-masing muni paham terus diteko iya isin karena kediri kotane yang jadi nyatane biduri khilaf imaklan mungkin aja isin diduri kilapi maklan melayani kelawan bertalani silayani berkorak jabatan jahat sepotori biklan mah wayang bagilan sayukjo di syekhi ketui syekh ob wayak murento perintah sepot satu labata yang berkora santri bil muafakoti kelawan nocoki bidar sin dalam deres kamasat insyaallah wabi batal syarkiran kelan baleni keterangan batal para kintan sausi rampungi syarah bima inter berkora bainam telah antar itu labah lias buta supaya tetap apa syarah fi idhanihim ing dalam hati ini tulabah wayar syahulan andresep apa sih syarah fi abahim dan berapa hamani tulabah wali annahu dan kera tempat sini syarah iku yaku suhum dorong apa syarah ing tulabah ala asgoril fikri ngatasi berapa kesibukannya pikiran wa mu'akhud hati nafsilan dan tak terapan ini awa-awaan fitolah pitah kiki klan nyuprih nyata akan wa saat isu dari kaping 6 iku ayat lupa yang tak nyuprih sopot alim iku ayat lupa yang tak nyuprih sopot alim iku ayat lupa yang tak nyuprih sopot alim minat tolapati saking tolapah wibak dilaukotin dalam setengah bira-bira waktu ia adatal mahkudoti ing baleni bira-bira perkorokan dan apalakan wayam takhin alam yentoh wayam takhin alam yentoh muji sebuah tolib sebuah alim doktor ing pelak ing apalani tolabah lima mari perkorokot damakang ngaju akan sebuah alim ing malah kemarin tolabah nal kawa iki nyatane kok iki al Muhammad kang den samaraken wal masailan berapa masalah al gharibah kang edi kang aneh wa yahtabirahum lan muji sapa alim ing talabah bi masailah tan tan bani kang dadi kebangun apa masail ala aslin ing atase asal kororoh kang netepakan sebuah alim yang asal au dalilin dotang dalil dakaro kan utrakan sebuah alim yang dalil mujio beberapa masalah yang berdasar kaidah-kaidah asal yang dijelaskan oleh alim untuk teko cabang-cabang ini
Paman makote sapan kura alingani sapa alim iman musiban ingkang pinter bener fil jawab walam yakob lan merawat di sapa alim alingatasi man mafsadatal ijabi ing ngerusai kegemunan syakarahu mongko syukura sapa alim iman wa asnalan ngelemo sapa alim alingatasi man baina asapin dalam antarani berapa santri kocon iman tiap atau supaya nangi akan sepalim iman wa iya undan ing ashab ala istihad ngatasi mempeng fitur apil istihad ing dalem boleh tambahan-tambahan tayi waman ta sapa yang guru Allah meningali sepaman ing waman ta sapa yang guru Allah meningali sepalim iman muka siron ingkang pepeko walam yakob lanura khawatir sepalim nukurohu ing melayu niman annafari mulai roh sing santri ini pepeko, teko iba enggak ora iso paham menengahi, tites gak iso pisan pepeko, kon belajar pancen ora tau gelem belajar turuwai ya kaya ngene iki piye gak khawatir melayu yo, anna bahu ngerasa sapa alim ing muta alim alaku suri ngasih pepeko nih talib bahar rodo bulan gegeriana sapa alim ing talib ala ulwil himat ing atase luhure cita-cita wanil mansilalan merkoleh derajat bitola bil ilmi la syama apa maneh ing kana mun ana sapa se man ing biman saking wong ya sidu kang nambah iman apa atah nipu ngeras nasaton ing terginas apa maneh lek dicek dikeras tambah terginas wa syukru inasaton wa syukro lan terima kasih is impisaton kelawan jembar tapi lek dikeras niku nufur melayu yo jane dhisik ae ya arek dikeras yo malah mule ya tak jane srangel ngono bae wayu itulan balenana sapa alim maing perkara yak tadi kang natrapi apa mal khalaing tingkah ya datawi ngoleh balen ini mah liap amal supaya paham sapa ada paham supaya paham ing mah sapa atolib ya paham sapa ing mah sapa atolibu wong kang pelajar kuasa biutai kang nomor pitiku ana terus lakon iku dasaraka dalam marikara ning ngambah sapa atolib bitaksilin dalam ngasilakan ilmu faukoma ing sanduri perkara yak tadi kang natrapi ing mabuk haruting kai tolin au mabut perkara yak tangilu kang nanggung sopo kang nanggung ing mabuk toko tuhu kemampuan tolin wako paran khawatir sopa seh dojrogu ing ngersulani tolin au sohu mengkawasi atau sopa seh ing tolin dirifki klan alon-alon binafsi klan awak diwini tolin adilai iruh santri ini overdosis ora tau turu ngapal terus atau melakukan hal yang tidak mampu dilakukan itu. Ya, khawatir saya ikut kok iku engko dilungkas bosen. Biasa lek sing ngomong pengi kaya ngene iku terus sesuai paling ora tau belajar belas. Lek kaya ngene ya. Ausahu birifki wasiatono kandhanono wasiatono dengan halus wa zakaru lan utono sapa alim ing talib bikoni sallallahu alaihi wasallam innal mumbita teman setuni wong kang mayahaken tunggangan ikulah ardon la ardon kotoa ikulah kotoa orai semeget sopo sing mumpit ardon ing bumi ngerti yo wong sing mayah no kendaraan ya apa ya ora bakal iso nempuh semua bumi wala dohronan ora ing geger apko kang netepakan apa geger bahkan yura iso apa niku jenengi netepno geger wis salah panggah rusak payah miluhulan nak ngelep ayuhan miluhan gelemakan sapa alim ing talib alal inati alal anati ngatasi ranalan wal iti sotilan sedengan pilih siap yuk orang sana nemen-nemen ya emang boleh ngaji ini dulu wa idha duara dalam malikani pertolam misangin talib apa naun na usai sayi amatin
macemi bosen auto jrin utawa ngersah amabadi dalik utawa tondo-tondo dasar-dasar kawitan ing ngersah amaro mongko perintah sapa talib sapa si alim ing talib birohati kelawan istirahat patak bibil istighfar ngentengaken kesibukan wala yusiru lan ora usah awe isyara sapa talib sapa alim ala talib bita'almi maklan belajar perkara yang tamilu kang ora nanggung ima popamu pamahe pahami amu ta'alim pahami talib ojo ditekan belajar ilmu yang dia tidak paham au sinnahu utawa umure talib wala bi kitabati maran ora nekan nulis perkara yang baru kang dadi yang baru kang dadi mlayu apa dinuhu atine talib anpami saking mahami ing mahami ni talib wa ini sasarahu aman layak ibu halahu wa ini sasarahu namun jaluk rembukan ing alim sopaman wong layak ibu kang orang ngerti sopaman ngalim halau tingkain man fil fahmi wal kibdi pikir hati panin dalam mocopan abid abin lam yusir ojo awe perlu sopaman alim alim ngatasi man bisain hatta yujar riba singkon jajal sapa alim dinawi ingatin iman wayak lama lan ngerti sapa alim halau intika iman fa ilam yak tamil mukalamun ora dilek ana wong tekok isasaran musyawarah tekok rembukan nangge alim yang mana orang itu tidak diketahui siapa dia gak ngerti pemahamane gak ngerti apalane gak ngerti sudah baca kitab apa. Iki aja dijawab. Dila ana wong tekok nang ngamu masalah.